nunut andong lelembut. Mbok menawa panguripane bangsane lelembut meh padha kaya dene menungsa. Upamane pegawean, lelembut uga ana sing dadi kusir andong. Kaya dene pengalamane Mbah Wangsa, bakul sayuran sing wis nate nunut andong lelembut. Minangka bakul sayuran kaya dene bayem, kangkung, bayung, kacang gleyor, terong, lan sapanunggalane, saben dina mangkat jam 2:30 bengi. Padatan ana ngomah wae wis padha diteri dagangan tangga teparone. Malahan wong sing omah liya desa kulina adol menyang omahe Mbah Wangsa. Mula saka iku, saben-saben saka ngomah gawane Mbah Wangsa wis akeh. Pirang-pirang panca taplak apa dene diwadahi bagor. Mbah Wangsa uga wis duwe langganan andong duweke Lek Tukijo sing omahe tangga desa. Jam-jam sing wis ditemtokake andonge Lek Tukijo mesti liwat. Malah kadangkala wis entuk penumpang. Bengi kuwi jam 2:30 Mbah Wangsa wis ngadang andonge Lek Tukijo ing prapatan desane. Rada sautara anggone nunggoni. Meh sak jam andonge Lek Tukijo nembe njedul saka lor. Kadingaren durung ana sing numpak. Tanpa dikongkon, Lek Tukijo gage mudhun saka andonge. Cekat-ceket ngunggahake dagangan. Sawise rampung, Mbah Wangsa enggal munggah ing kursi siring mburi. Jaran diseblak nganggo pecut. Playune banter. Tukijo sing padatan grapyak semanak nalika ditakoni Mbah Wangsa mung mantuk. Noleh wae ora. Kok nganti yahmene tojo? Apa kowe kerinan? Anggonku ngenteni wis sak jam luwih, Ji. Mbah Wangsa ngajak omongan. Lek Tukijo mung meneng wae. Bola-bali yen ditakoni Mbah Wangsa, anggone wangsulan mung gedhek karo mantuk. Mbah Wangsa nganti jeleh anggone ngajak omongan. Ya wis, Jo. Dina iki kowe kok aneh temen. Apa ana masalah? Apa untumu nembe lara? Ya wis, aku ora arep ngajak omong maneh. Grenenge Mbah Wangsa. Wiwit mlebu desa Karang, Mbah Wangsa mung meneng wae. Tundone mripate krasa mbeyuyut ngantuk. Sing marai gumune Mbah Wangsa, dalan sing padatan diliwati iku pating gronjal. Watune gedhe-gedhe karana durung diaspal. Lah iki kawit munggah ing andong lakune ngleser alus. Kaya dene dalan sing wis diliwati aspalan kang alus. Semono uga jaran sing nggeret andong. Ora dipecut wae
lakune banter, manut banget karo kusire. Dasar priyayi sepuh, Mbah Wangsa enggal keturon angkler. Embuh sepira suwene anggone Mbah Wangsa turu. Keri dhewe kelingan nalika lakune andhong meh ngliwati kretek kali Desa Watu. Ngerti-ngerti lan lamat-lamat keprungu swara adzan subuh saka masjid desa. Gragap Mbah Wangsa sajak kaget lan gumun nalika piyambake ora lungguh ing jog andhong sekawit, nanging Mbah Wangsa lungguh ing dhuwur watu sing gedhene meh padha kebo, papane ing tengah kali. Dene dagangan sayuran pating petutuk ing sandinge. Astagfirullahaladzim, Gusti Kang Maha Kuwasa, jebul aku iki mau nunut andhonge lelembut to. Ujare Mbah Wangsa kang banjur krekel-krekel arep mudhun saka dhuwur watu. Tujune ana priyayi kakung kang arep menyang sawah. Nalika weruh Mbah Wangsa banjur nakoni, "Waduh, Mbah, jenengan kok lenggahan ting watu tengah kali?" Takone Pairan, warga Desa Watu. "Aku yo gumun jele, sakawit aku numpak andhong sing biasane tak nunuti. Jebul sing tak nunuti andhonge lelembut," ujare Mbah Wangsa nalika tangane digeret Pairan. "Boh, nek ngaten jenengan diganggu lelembut sing tunggu kretek watu mriki, Mbah. Asring lho kedadosan kados mekaten." "Hok apa le? Tujune wae kaline ora banjir. Nek banjir, wah aku sida kintir tenan." "Nggih, sing baku simbah slamet. Menapa wonten ingkang sakit?" "Ora le, muji syukur kunjuk marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku wis diparingi keslametan," ujare Mbah Wangsa sakwise wis tekan dalan sing mapane ing dhuwur kali. "Menawi kersa, simbah mampir griya kula rumiyin. Saking kali menika mboten tebih, watawis 1/2 kilometer. Yen badhe tindak pasar, mengke kula dherekaken mawi sepeda motor," ujare Pairan sing sidane ora menyang sawah. "Yoh le, aku njaluk tulung terne mulih wae. Nek arep menyang pasar wis kawanen. Perkara dagangan bisa didunke tangga teparo. Hatiku isih rasa ora kepenak." Praupane Mbah Wangsa pucet. Esuk kuwi Mbah Wangsa mampir ing omahe Pairan. Ora sida menyang pasar dodolan. Wayahe plothek srengenge Mbah Wangsa diterke mulih déning Pairan.